dadosaken tambah bronto raos sing kula tambah nelongso raos sing kula sareng panjenengan ngembet dumateng dampar praja Ngamarta. Pun sak lampah jantraning jenengan dika monggo kula dherekaken badhe tindak pundi Gus. Sing penting penjangkane Bagong bisa kasembadan ayo derekno panjenengan ingsun Kakang Sora. Inggih, monggo Gus kula dherekaken. Ayo. Gonjang ganjeng langit lap-lap katon lerakin sanging alas risang mawe gandrung sapareng katulukir moyak-mayek saking tias bali yor mandek. Oh, sapa kang dadi aran bocah bagus? Manjingnya sawono ing telenging wono kene. Takon marang aku Raden Janaka. Raden Permati. Raden Harjuna. Kumbang ali-ali kunti dibasu. Walah dalah jenenge apik kabeh. Bakal maning ndi kowe ngetutke jantraning laku. Ora bisa, kudu bali. Tetep kudu maju. Pepalangono segoro bakal tak lewati. Walah dalah. Nggugu karepe dhewe. Balik takon kowe sapa, Det? Ya, kendir kala pencalen. Aku kang bakal nyrimpet lakumu. Sapa wae sing bakal mpalangi mesti bakal tak pidana mati. Walah dalah. Sabet perbatang sumyur kandamu, Gus.